dari putra bayi muda. Ayo Yayi aja nang kateng lagu Nina. Iring tumindak si kakang secandak secekele dan jangcut tali Wanda. Maju Yayi, maju ning medan laga. Wilujeng tepang sedaya Wilujeng ayo Yayi, maju. Kangge seni puniki sing mentong-mentong putra pagi muda minangkane miminda sing paling sayang miminda wong kang paling emang ora jalan sutrane parendang wong ayu malah si jantung ati mimi sing paling sayang aja lali sareng mimi sing paling emang gombal marang sapu jaga ari wong demen rasa sedan minangkane mimi naya sing paling sayang mimi naya aja lali sareng ulane mami coki ali-ali ramatan diganti mirana regam aja lali sareng mami coki geni mami coki sing paling emang lan sayang dewe mami coki sing paling sayang
dengan berakhirnya satu program tadi. Maka usaha sudah cukup tadi sore hari ini. Terima kasih untuk Anda semua. Dan mohon maaf salah kata. Bila itu topik wal hidayah. Wa kumingkum. Wassalam.